abangi saban abangi saban abangi saban abangi. Iya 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 ya. Cengkok matur ole. Oh ngono ya. Saban abangi ta iya nyawang ta iya nganggo ngono kuwi mosok saben bengi nyawang ta iya. Madura ki kuwi nyawang ta iya diskon nek kok ternoda. Diskon piye lho kowe kuwi lho? Masih prawan kok diskone lho kepenakan kowe kuwi. Lho, kaya ngene kok ya. Paido iki lho. Piye? Piye? Prawan. Oh, silakan kalau mau dicek silakan. Prawane ngene iki. Oh, ceken Mas nek jek prawan. Ndek iki kaya ngopo? Prawan. Prawan. Aku jek perawan tenan lho. Anak siji rasa ngapusi ketok ngono ki. Alah. Loh, tembi. Tembi ya. Ya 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 ya. Wujude ndah kaya ngapa piye, Mas? Iki bedhug mejet siwalan kulit badak iki ngene. Ya aja ngono kok terus ngono sia-sia. Buk buk. Lah ya ndah kaya ngapa ya? Yen memajang yen memajang, hey, Epa, goyangan Epa, Epa, Epa. Yen memajang, aku goyangan Mas. Hey, hey, tembi, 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 iki. Memajang wong karo janur kuning. Lumayan. Lumayan. Iya, mbok sik tenanan to, Mas? Kok saya mejen iki piye lho? Iya. Aduh, kene tiwas semangat kok ngono lho. Iya. Aduh, ben tak telatenane. Ditrateni ya, Mas. Durung ketemu. Sing sabar ya. Durung ketemu. Nggone iki ya ngene iki. Oh, ngono kuwi. Kene wis ketemu nggone lak ya penak. Ngono, Mas. Ya ta. Ya ngene iki. Aku mak tratap lho Mas, apa iki mau? Ah, mak tratap ngono lho aku mau. Mak truk ngono trahi mau. Oh, lah bocah iki nek ngantukan ya ndelar. Lah piye to? Mula nek dikersake aja turu. Kambang wae. Wae. Iya. Wae. Iya iya. Heeh. Kok wakil tangan?
karo ijol. Ya ijol kene, ya coba kono. Salah-salah. Lah mas, mas kaya aja. Saya kono enak no, penak kono saja mantep. Kok iki meri, iki meri. Kayak no kuwi sing ora kambon mesake kuwi. Eh, lagi telung sasi kok ora kambon. Iki sing ngantri wis oke. Oh iya. Ora ngerti to calone yange. Sapa sapa? Calon bojone ora ngerti. Durung perkenalkan. Oh, panjenengan mas. Wow. Perkenalkan saya sebagai calon saksi. Oh, calon saksi tak kenal calon suami. Wah, aku pengen duwe bojo kaya aku apa pengen duwe keturunan truwok. Lah lah kok iso? Apa? Cilik ngono. Oh, alah alah. Cil, eh, buktikan. Kowe iki apa ya trimo di ngonoke nyawang wedok? Oke, siap. Tekno. Loh. Oh, ya berarti bener berarti nakno ya gur sak upil nakno. Sak upil nggih Pak nggih. Mantan bojomu ya gur sak aku lho dadakan. Ilani iki. Apa? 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 Ora apa-apa. Apaan? Pacitan. Hei. Ora. Ora. Nabi iki. Dipalarke apa nyetel kendang to? Anu pun palaraken Mas, ning anu ki ngomong Mas e apa sik ngono piye. Palarke ya Mas, Mas Doni. Yeah. Tukang kendang kesel sing ngecor iki ngono. Oh iya, bangun. Pacitan. Mas. Ndang lu, tak tak tak. Hei, kendang. Tak tak tung tak kendang kendang. Iki mau ki garap Mas aja nesu sing sare nggih. So aku arep gawe campur sari. Arep gawe campur sari. Cangkem nada. Lho. Werdine apa kuwi? Ya ora nganggo iringan. Oh, anu berarti iringane iki. Tutup. Anu kok ngomong bapak aku ora mampir ngono ya. Aku bablas to surong kok ya. Sopo kuwi? Calonku. Oh, calon apa? Calon mantuku. Oh, alah, nek calon bojomu sing nomor 7 tak kira. Penak. Pacitan Asarwi. Wis dina to lak gur pacitan. Kuwi wis ya. Wis mau. Penas. Ono macan. Ono macan. Gawa terbelo. Gawa terbelo ya. Muga warga pojok siwalan. Pinaringan panjang yuswa. Amin. Nggih, monggo. Nggih, nggih. Langsung kantor. Iya. Nanti izin dulu saya ya. Panjenengane karo piyai kene kok ya akrab men lho, Mas. Sak leting. Panjenengane kalih Pak menika? Pak sapa jeneng? Pak Toha. Oh, Pak Toha, Pak polisi to niku. Pangkate dhuwur aku. Tenane lho. Letkol, letkol. Letkol. Dhuwur kalih Pak Toha. Iki lho, letkol. Kelet nang kol kernet kernet. Alah. Tak kira nek ya ngungkuli pangkatipun Pak Toha. Selamat nanti 86 Dan. Iya. Kaya ya iya, kaya wong waras wae iki. Ora lambemu iki ketek. Kok kaya wong waras wae. Lah ya ngono ta. Lah tenak wedan berarti kowe kocelok. Lah kok iso? Wong edan mbojak omong-omongan. Ayo gone kentir. Ya gone. Wong edan kocelok kok digameli. Heeh. Lah berarti sing nanggap ki. Ayo apa? Ayo. Ayo apa? Apa? Kiai bijaksana. Dadi wong edan kocelok kentir dilumpukne kon main. Mulih sangoni selamat. Selamat. Kelakon musalahmu salahmu nek kelakon mulih ranggondas ki kok aku. Selamat. Pang. Loh, enek sing ngusulke ganti ndas kire ora masalah ngono jare. Oh iya enek.
terus kene gareng terus kene. Hati aku kiri ya kan, aku seneng tukang syuting. Katakan kau mah genah tentang diri carica. Si Raindro. Gege, awas awas. Eh, lo mau kirek saiki wedhus lo. Nyata aku kebon binatang kok aku iki kok komplit mentaya. Oh lah, bu emang malah munyok ngono neng kowe. Beruk. Apa? Beruk. Kok sing ketok kok ndurine tok lho, ruk ngono tok iki lho. Beruk, beruk ya. Natang iki. Mane nono. Hai. Sapa sih? Jan tenan. Dimandos dos. Sapa sih? Kenalan sik to. Mbok yo ngwas dalan to yo. Lho rabi ngono kuwi lho. Oh piye? Ora enek resikone. Oh mbok ngantek sak jebole ora bakalan meteng ngono kuwi. Tegese iso menakne tanpa manake ngono yo. Sapa sih? Nawen sing bayi. Aku kowe ning nang Bang Jo. Heeh, piye Mas pengalamanmu? Mbak, tumbasmi. Heeh. Mirbos, inci, komplit. Mboten, mboten pripun? Mboten ngangge ndok. Jan. Pa. Sampun. Panas udan. Panas udan. Panas udan. Panas sudah nyonyang kemo dhewe nyok sabar to panas sudah panas sudah kok mentel ae to biasa wae aling-aling capek. Sapa sih? Mbak, menika badhe dipun kersakaken menika nggih. Anu utang 1000 nggih, Mbak. Asal to, utang 1000 mawon nggih. Iki ya padha ta iki? Oh, iki asli. Asli. Iki ya tunggale. Eh, Pak Ijo, jelah Pak Ijo. Sing ngarepmu Karmin, mburi Pak Ijo. Bolong-bolongmu ya awan. Nek wengi Sherly. Sherly, jenenge ganti. Pas grup yoan KTP. Wakijo. Capi gunung. Yuk, Henny. Niki beneh kalian kawan tenan. Biasane Mas Areng sing reok, niki Dik Henny sing reok. Yuk, tunggal guru, tunggal ilmu. Ampun padha ganggu. Hei. Ojo pajamu tambane wa asu. Sito melu neng Jakarta pura karo Sangkuriang. Yo melu. Anek melu reyoke sing bener. Yo sik to yo wong Jawa kae. Jakarta Bapak Kapolri wis SMS. SMS pesen. Pesene Mbak Heni nanti reyokan Mas. Iki pinangka latihan. Oh ngono. Tari. Ya.
ben geger mau krungu mak tuk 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 ngono. Eh, mak uget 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 ngono lho, Mas. Le, Pak kerja, bubuk. Ayo, bubuk. Bapak kerja. Eh, nek anu ki dikandani, ditinggal ngomah apa piye ngono nek nyambut gawe ki. Wis tau. Heeh. Ndak ben sekrupe tak uculi, tak tinggal ngomah. Iya, aku mulai gondol kirik tak wangi. Mbok goleki ketemu. Goang. Pujo pajapu tambane wak. Iya. Sampun nggih. Oh wis ta. Ngono ta. Kareng genti, sing wedoke direwangi ngono kok ya. Ketenan aku sing digendong ya. Ya. Bapak Ibu nyun wekdal lajeng gua batang. Wong edi ya, batang piye lho kowe kuwi lho. Eh. Tak sembrono lho kowe. Gegerku bolong to ora? Stempel loro. Hah? Ya ora. Enek sing kaya tutup gelas ngene apa ora? Eh, ora tutup gelas, tutup ceret, Mas. Nah iki ra tutup ceret. Lha apa? Tutup gentong ya. Apa? Apa? Ayo. Nadian. Lah yo cek penak-penak wae ta kahanane awakmu. Lah wong awak sak tingkleng lho, Hen. Heeh. Gendong semene iki apa ra ya? Ah, masalah. Bojo kowe ning omah Gusti mau tak klemprake kok terus kowe. Tenane lho. Kaya ngono kok ya mbok siap-siapke ya iman-iman to. Kene nggo keri-keri lho. Nadyan wadon sarato lanang. Inu mane banyu. Joget ya? Ya. Dek jam mana pir cukup jorengin ingat latar ingat om leni kasar I'm
Tur nuwun. Yo. Loh, tur nuwun. Sampun ya, Mas? Inci.